Riko bujel lah. Iya. Omae batu. Mbak. Kok anjoke ini ambek sapa yo? Ya, mbak bojoku. Oh, ambek wong iki. Iya. Lho Cak, Riko pendek pendek ah. Pendek pendek. Kok mau anjoke ini ambek bujel iki golek apa yo? Wayahe. Wayahe. Selo niki wayahe balik nang Gunung Kawi. Oh, nyelani. Yo tapi rada rene Cak Riko iku. Iki bahasane MC laris. Cek laris. Nyetekno cangkem. Nyetekno cocot. Siji. Heeh, apa Cak? Sing penting MC kudu sregep sikatan. Nah, Cek gak bau. iku laris iki. Oh, ambek tuku lengo Lengo wangi. lengo wangi. Yo, Nomor loro. Ora mergo nang Gunung Kawi. heeh, apa sikatan. Nomor loro. Nomor loro? Sregep nyukur brengos karo jenggot. Oh, cek. Khusus Jawa ngoten iki. Yo, malah gak kurang sip yo. Yo paling gantengi rada Heeh. kurang. Nomor telu tuku lengo Wangi. wangi. Nomor papat tuku lengo Rambut. rambut. Yo, Yo. heeh. Yo ajining rogo saka busana. Heeh. Dadi lek awake anu busanane Sing apik. iki. Dadi lek oleh rezeki tukono sandangan sing apik ngono yo. Heeh. Rek rungono rek iki golane senior iki dina iki nyetrekno rek. Makane lewari cocote setekno ndek kene apa kare iki. Oh, iki arang sego goreng lewari setekno ndek kene kare. Ya pokoke gelem ngobong lele. Pokoke tuku lele yo. Gampang dirine Heeh. sing laris. Siji enak, loro murah. Heeh. Wis laris. Lho, tapi syaratnya sitok apa? kudu nyumet geni. Nyumet iki. Lek kamu tuh genine. Yo. Segone gak mati. Kok mateng? Kok keting aku kok keting aku. Hai, Jagong bareng Ki Darmo.